Hari ini cuaca yang mendung membuat lambeku rodok nggayemi terus bolo. Dan pada akhirnya mataku tertuju pada onde-onde ceplus. Iki onde-onde tapi iki cilik-cilik ngono kae lho bolo. Jero isine ubi ungu enek sing rasa pandan barang. Iki lek menurutku mau wening lek pas udan-udan mangane ngene iki gek anget-anget ngono. Beh, gek tas ngentas ngene iki jan mau wening pokoke. Serloke nang kidule Pasar Lodoyo iki. Onde-onde ceplus kene iki bukake jam 5 bolo sampai mbuh jam piro. Kadang yo sampai bengi barang wae. Iki bolo. Onde-onde ceplus iki. Cilik-cilik ngene. Panas. Enak wijane karo enak. Ya hangat. Cocok karo hawane udan-udan. Enak ya. Wah. Kuwi wakah wae. Banyak. Sangat banyak.